Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasih semangat. Luar biasa nggih. Sugeng dalu matur suwun sanget kerawuhan panjenengan sami khusus buat semua undangan warga Sawu lan kantun kanca-kanca penggemar Budi Wijaya terus para YouTuber juga selamat malam. Matur sanget nuwun donga pangestu dalu menika Ibu Winarsih kagungan kersa mantu putrine Mbak Rizka ingkang sampun dhaup kalian Mas Bagas. Mugi-mugi kemanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nah niki salah satu contoh Bu Winarsih niki tiange niki ikhlas. Nyatane napa nanggap ludruk gak didelok dhewe, kabeh iso ndelok gratis. Mugi-mugi didongaaken mantun gadah damel Ibu Winarsih sakeluarga diparingi seger kewarasan. Amin. Rezekine tambah melimpah. Utamane ndang entuk momongan. Sing dinteni momongan. Nah niki monggo selawatan riyin nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Bismillahi sholatan daimatan bidawani mulkilahi. Pindah malih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adama bismillahi sholatan daimatan bidawani mulkilahi. Tombo ati iku limo sak wernane maca Al-Qur'an isa eno sak maknane. Kaping pindho mata soal kamahan okono dik. Kaping telu wong kang saleh kumpulono
Gusti Allah nyembadani langsung ae kolor ijo damare empluk prawan sawo nyempluk maksudnya niki wayu semok-semok seger waras kabeh wonten-wonten sing penyakitan amin wong urip nomor siji aja lali Gusti sing Maha Kuwasa ayo tansah manembah aja dilahno ojo sampe lali sak tindak laku peno lan ayo mituhu lan sing pan aja sing nomor loro bekti karo wong tuwa bapak ibu ngono pepunden gitu bapak ibu ngono sing ngukir jiwa lan raga uga sing lairna penono alam anduhu ojo lali sing nomor 3 bekti karo bapak ibu guru mergo bapak ibu guru iku sing menehi ilmu uga sing menehi dalan kanggo sing mlaku sing nomor 4 rukun karo tangga cakut ana apa-apa tangga sing melok nyangga mula kesatuan ayo diutamakno supaya cek tentrem uripno alam dunya aku ngedong lak yo bengi iki eling-eling karo Buk Winarsi sik dulur aku melok berpartisipasi dene maringe dong kok disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai engkok yo tak enteni bapak-bapak ibu-ibu niki memang wajibe wong tuwa mulai cilik nglairno gedhekno nek pun gedhe dewasa maring ilmu sekolah nek pun sekolah dewasa esuk nyambut gawe putuse nyambut gawe ndolek jodoh nek ketemu jodoh wajibe wong tuwa niku nikahno tapi kula pesen kalian Bu Winarsi mangke nek pun buyar ludrukan tamu-tamune wis padha mulih Bu Winarsi dilarang ndengkek sebab napa lawange kemanten mesti ana tulisane dilarang harap tenang ada ujian Eptanas nggih muga kondang dadi ayo Cak terusno Cak
sambut gawe bengi-bengi melok ngludruk. Titik-titik dikumpulno nek wis akeh meneh kena digawe sangu, terutama nyekolano anak. Jilbab putih busana muslim lambang suci aurat tertutup rapi penampilane lugu ketok alami yo iku wanita muslimah taat sembahyang rajin ibadah sederhana gak kakean pola mensyukuri nikmate Allah Ta'ala rupane ayu kadek beriman ramatama bahasane sopan iso bedakno halal karo karam seneng maca suci alat Al-Qur'an kadang-kadang aku rumangsa heran delok arek saiki nek gawe pakaian rupane ayu kok gak dieman kulite mulus digawe pameran nganggo kaos cingkrang ketok udele celana ngapret ketok gegere kaos dijenjet gawe nutupi wetenge bareng digawe mulet ketok apeme bojoku yo gak gelem kari tiru model ABG gaya saiki celonone ngapret bokonge kuwedi tak delok lah kok persis kintel ditaleni namung semanten kidungan kula menawi lepat porong karaso ditinggal awe-awe sing ngedung kancane malam ini Budi Wijaya tampil full tim luar biasa. Kalau wau wonten kemerceke Jawa pun dimaksudkan yang boten-boten. Justru dengan turunnya hujan itulah Bu Winarsi niki nggak ada damel kantuk barokah Gusti tambah adem ayem. Kena banyu lah adem Bu. Wong urip nek mboten wonten banyu nggih mboten saged urip. Nggih. Sing penting bersyukur mawon. Malam hari ini saya tidak sendirian, tetapi ada bintang tamu. Pujaan anak muda sekarang yang lagi naik daun. Mbuh godhong apa sing diunggahi daun kelaras apa daun baru. Bersama Budi Wijaya. Inilah dia, Cak Wanto Teko. Rame Budi Wijaya beda dengan yang lain bro dari lanjut tak pikir keliru so kodol wis bengok-bengok nang guri asik kalau cinta sudah membara rindu jadi menggebu-gebu janji seribu janji janji apel di malam ini pacar kita ada di rumah malam itu jadi kelabu dalam hati momen sendiri akhirnya aku pulang pergi aku tak mau malam ini kecewa ku ambil gitar ku panggil teman-temanku suka-suka nonton Budi Wijaya suka-suka
ngomel sendiri. Akhirnya aku pulang pergi. Aku tak mau malam ini kecewa. Ku ambil gitar, ku panggil teman-temanku. Suka-suka nonton Budi Wijaya. Suka-suka nonton Budi Wijaya. Bernyanyi walau kadang asik, yang penting goyangnya asik. Bergoyang walau kadang asik, yang penting kita bisa happy. Suka-suka nonton Budi Wijaya. Suka-suka nonton Budi Wijaya. Bernyanyi walau kadang asik, yang penting goyangnya asik. Bergoyang walau kadang asik, yang penting kita bisa happy. Wow! Selamat malam semuanya. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah kon, alhamdulillah. Lah, apa? Mungkin emang nguat-nguatmu atau Nguat-nguat nolak apa? ya alhamdulillah iki jenenge awak dhewe iki bersyukur. Bersyukur. Warga Sawo ini ternyata orangnya bukan orang yang intoleran. Lo Tapi jelas. orang-orang yang benar memang rohani. Tapi sama-sama budaya iki sangat mencintai. Sangat mencintai. Hawane udan-udan Mas Rasa. Iya. Adem-adem. Iku tandane hawane manten anyar. Nek Ngene iki, ngomong, mantene nandi yo? hah? Mantene. Lho, iki lho kok ngarepmu iki. Mantene. Iki lho. Mbak Bagas. Sapa? Mbak Rizka. Mbak Rizka ya Allah ayu cantik. Jadi malam hari ini menikah antara Mas Bagas karo Mbak Warsini. Wak wi sapa? Mbak Warsini karo Mbak Rizka. Iku anake goblok. Mbak Mbak Rizka karo melawan Mas Bagas. Mas Bagas. Sing kau sapa kok bengi? Ya ora masalah sing kao ngono jenenge kemanten niku. Wis kudu siap secara lahir batin. Siap sasembarang kalire. Muga-muga manten kekalih iki sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Aku kelingan biyen ya dadi manten so. Apa kon gak usah? Heh? Gak usah guyu kon. Heh? Gak usah guyu. Nangis goblok. Apa kon mantenmu apa? Aku manten tak meriah-meriah no. Kuwade iku 20 meter punjul sak senti. Aja guyu temen. Kon niku kuwade ta garise sepak bola kon niku. Wade tak tanggapno wis papalah. Nyupalapa. Yo nyupalapa. Ya nyuwun sewu Cak Wanto ning mbasi potongane kaya bathok mengkurep ngeten iki. Tapi bojone lho. Nek Mbak Rizki ana apa nek Mbak Rizka? Kenapa pane? Bojone Wanto niku nggih. Larene wireng. So. Wayau ngono. Bojoku wayau. Ayu apane? Wong kapanane gawe klambi ireng wis arek ireng nggo klambi ireng nemplek nang cagak telepon. Aja buka aib so. Tak pikir kotake listrik. Tibake bojoku. Bojomu. Anjene kono aja banter-banter. Anjene iya. Anjene iya. Hei, ya gak apa-apa, bojo elek disyukuri. Soale bojo elek iku ngrejekeni. Lho, ana paribasa. Apa paribasa? Tuku kayu, kayune jati. Cakep. Ana cecek nggo ndukur wajan. Cakep. Rabi ayu nglarakno ati to. Oh, cakep so. Enak rabi elek. Heeh. Tangga gak doyan. Lah. Bener so. Iya. Hei, Apa? makane aku keliru rabi. Nah, kok iso? Bojoku ayu digondol wong. Ana aja guyu wae. Curhat iki curhat. Sumpah demi apa? Ojo kuwatir. Apa? Mbak Rizka ayune kaya ngono. Ayu jelas tangga-tanggane pasti ayu-ayu. Wayau. Dikeki parikan.
Kayak iso. Nang sawo iki didoleki dikekno parikan. Gawekno so. Ya iya. Ya. Kolor ijo senden nang sumur. Cakep. Warga sawo muga-muga kabeh panjang umur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sapa ngerti ana sing seneng awakmu kok cek kecantol. Gaya parian sing enak. Aja guyu ae kon sawat boto kon ngono. Kon Sabar Mas, sabar. gremet-gremet rasane sabar. ngene iki. Bojo dikandel wong ngancene muring-muring. Ana gendruwo. Ana gendruwo kok iku wanto ya apa sih rek? Mosok wanto ya rupane kaya gendruwo. Iki gak gendruwo ya. Apa? Iki dalbo. Aku tak mune. Wes kuat-kuatno bengi iki tok ae kuat-kuat po. Aku nek gak nang ngene dulur-dulur sampe kerep apa maneh buwi narese. Gak ngarah aku so nang kene so. Kok iso? Arek ku omongane lara atiku so. Wes, aja direken arek-arek. Ayo, parian. Lambene kok kaya bole petik. Aku ngene iki kudu. Kenapa? Buwi narse nanti Buwi narse meng. Lah wis mari nyawer ngono kok iso. Buwi narse. Sugeng dalu, Bu. Sing endi? Bumi asih iku nang jero. Nang jero ta wonge, Man? Oh, iku dulure. Dulure. Ngawur, keselen, kepegelen. Masalah. Gak kepeselan. Ayo, ijo-ijo, ayo. Ijo-ijo rasane gurih. Cakep. Warga sawo padongan akeh rejeki. Allahumma. Amin. Iya. Ijo-ijo godhonge nanas. Cakep. Kabeh warga sawo muga-muga sing duwe utang ndang lunas. Allahumma. Sik rungono meneng ana sing ngamini buanter to. Ketoki tanggungane sak bajek kaya iki. So, Apa? sing kudungane ireng so. Apa? Buanter dhewe so. Ketoki ya iku kotoke. Sik. Utangmu akeh, Bu. Ya Allah, sumpah padha karo aku. Kon akeh utang. Ayo. Ijo-ijo tak jopo aku ketiban ondo. Cakep. Main nang sawo sa. Apa? Muga-muga aku mulai nggawa rondo. Rondo, aja rondo. Omah. Tapi ya gak apa-apa. Eh? Nek sekirane awakmu rabi rondo padha karo nulung. Rabi rondo padha karo nulung maksudmu apa sa? Lho lah ya padha karo nulung kok timbangane ijen tulungen. Mangkane iku rondo ambek dudo kan padha klop. Lho kok klop. Kon tak kandhani yo. Apa? Udan-udan aku tekan kene so. Aku diampirno bapake dikon mlebu. Kon mlebu nang kono. Yo nang mlebu jero pawon kuno mang. Werdine apa? Ya Allah, kaget aku so. Kok iso kaget? Nang jero kancaku sekolah SD biyen. Nang jero. Iya, Ana kancamu. ana kancaku iku mang bagian nadang nek gak salah. Kancaku SD biyen sumpah iya gak. Kono aja akon-akon. Sumpah iya. Jenenge kanca siji kenal loro apal. Ya Allah gak trimo kenal. Akrab banget gitu loh. Sing adang. Sing adang. Iki kancamu. Iya. Sapa? Salimah. Mah. Ya Allah, Mah Salimah. Olehmu adang omong wos ngono. Salimah, Ambemu gak dikai mangan kapok kon kok. Heh? Kok iso wong adang enak ya Salimah iku. Gak dikai mangan apa wis diadahi toples segoe mang dikirim kok. Cek gak ngerepoti to. Iya cek gak repoti. Nggone iki seberangan ngene iku lho, cek gak riwari wis bener. Salimah iku mang ya pagel ngambek aku. Loh, kon rasane langsung ditokno lho segoe. Hei, Lek, aja sik, Lek. Wadan teh gak uman aku engko. Lek. Diampun ansip mlete saiki suwe-suwe. Aja kuwatir. Bu Narse iki ya. Heeh. Iki munu wong sing blobo. Blobopol. Kon romang mlebu nang kene mau. Apa? Teko ngarep omah iki jajane tumpuk. Oh, temenan tumpuk-tumpuk. Iki ndodono wong wis nyiapno keadaan. Heeh. Mlebu omah kok bali. Heeh. Berase tumpuk-tumpuk. Tumpuk-tumpuk berase. Kon terus sing nduk kamar mandi. Apa oso? Umbah-umbahe lho. Tumpuk-tumpuk. Hei, aja diomongno. Apa? Aku romang yo meneng ae. Apa? Aku ro nang jeding yo meneng ae. Iya ta? Lah kok nang jeding sebelah iku ana wong kora-kora. Sing kora-kora. Masalah oleh kora-kora ro lagune arek-arek mung sok gowoyang ngene.
Guayeng. Lah adalah Awakmu kenal? mantanku goblok. Sing kora-kora? Lho mantan pacarku biyen. Pacarmu biyen iku. Pacarku biyen. Sing kora-kora iku. Iya. Sopo? Suparti. Suparti ya Allah astagfirullah. Iya Suparti ambek Nati. Suparti karo Nati. Lah iya kok ora kok. Suparti ambek Nati. Ora piring sak ebor ae iso ngentekno sabun ora 2 kintal. Suparti ambek Ngati. Heeh, loro. Loro kok anjing. Apal kon yo. Apal. Iku sing kora-kora. Sing kora-kora. Paling ya iku tok. Le barang aku metu. Lep. Aku digawakno teh anget. Digawakno Teh anget sing bagian sugo. sing bagian sogo. Sapa? Kon ro iku biyen sapa? Hah? Apamu? Le. Biyen iku seneng aku tapi aku mau. Aku mau. Kaya kok ganteng dapurmu ae. Ya bukane ngono. Potongan kok pucuki kamera waduh. Ya apa? Sing bagian Ngekei aku teh anget, Mang. sing bagian gawa ngombe. Saiki dadi kaji. Iya ta? Iya nasibe wae. Iku ya kancamu. Kancaku. Iku ya kon kenal. Ya kenal. Sopo? Muntani. Nih Muntani, nih metu nih. Apa rek ngudek teh rek? Muntani oleh ngudek teh. Padahal aku kene lho Mas Wanto. Kuatir keliru ya Aku ndelbono. langsung ngene so. Aja Muntani. Jangan Muntani aku. Iya. Terus jangan didengar. Iya. Iku Muntani. Muntani. Bagian sugo. Bagian gawe ngombe. Yo sembarang kalir Muntani. Pokoke kabeh iki sing nyiapno Muntani. Muntani. Ya wis iku tok kancamu. Aku kate metu. Lah kok aku digawano jajan. Ana sing gawano Ana sing jajan. gawano jajan. Bagian kue. Bahkan kue adik kelas kokolaku biyen. Adik sekolahmu. Adik kelasku biyen. Iki ya nang kene. Nang kene ku Sapa? Rini. Wis mulai paling. Ini wis mulai ya, Bu. Rini. Kuyu kemawek larek nang kono ya Allah. Ya Rini. Ya wis Rini ku tok. Rini. Masalah kate metu maneh disalami so. Salami sapa? Oh wayu. Ana arek maneh. Ya Allah aku panggling so. Iku yang kenal ambek awakmu. Kenal. Iku? Iya. Ya kancamu. Heeh. Sapa? Sinta. Kon Robian Sinta. Sinta kalau Sinta langsung jelongo pi kalau langsung sindan. Sinta. Wes bapak ya Sinta. Sinta ke sore man kudu lungguh kuwade ayare. Soale Sinta iku biyen rabine gak dilunggono kuwade. Iku ah. Iya. Modele narsis njaluk foto. Heeh. Dilunggono apa? Dilunggono iki lho aspal. Iku Sinta. Sinta. Kancamu yoan. Kancaku. Ya siku tok kancamu. Wes iku tok so kan. Kana maneh. Kana. Ya, ngene. Apa sik kono iku bengak-bengok ae? Aku tambah mulai lho kono ban. Oh, rek kok. Aku iki mau Lha apa? dolen nang omamu. Lho kono nang omahku ta? Iya. Oh. Kono nang omamu, kon jam piro sik kok gak tau nduk omah? Hei. Aku ki repot so tanggapan terus aku. Aku nang omamu, Lho kono nang omahku. esuk jam 7. Jam itu? Iya, Aku wis budal tanggapan so. gak kepethuk awakmu. Lho iya ta. Ana cilik ngono lho. Cilik. Iya loro. Anakku. Anakku. Gulune dawa. Lho. Iya bebek. Banyak iku so. Banyak. Gak sing metu ana arek loro cilik ngono lho. Anakku. Arek gondol-gondol. Anakku loro gondol-gondol ndewap-ndewap. Anakmu temen ae iku. Nah, anakku Tak sangoni to. mau sangoni. Tak sangoni mang 100.000. Lho, matur suwun so. Iku lah anakmu ah. Anakku. Wis gak tak anggap sapa-sapa, gak tak anggap anake sapa-sapa, tak anggap anakku dhewe. Iya, iya. Eling-eling. Anake kanca. Bener, buai kati ya. Jam 8, jam 9 aku nang mau maneh. Lho nang omahku maneh. Heeh. Aku durung mulih so Kon durung mulih kan? tanggapan aku. Ana go nisare wit, Heeh. ana tuwek ngono lho. Bapakku. Bapakku. Ana sungune. Lho. Apa kono sungune iku? Embo kebo bae. Bapakku. Bapakmu sing nggo pinggir lawang, Iya. ngono wong rambute putih. Iku bapakmu ya? Bapakku. Wis tak sangoni langsung 200. Matur suwun. Gak tak anggap bapake sapa-sapa, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling. Bapake kanca. Wah, kok arek iki sopan namanya. Aku kok. Baik hati rek. Sore titik
Ya. Ana wong nang omahmu maneh, kon gak ana. Gurung mulai tanggapan kok. Metu teko omah. Heeh. Ana wong wedok rambuté dawa. Arek wayu kuwite mulus ngono. Bojoku. Bojomu iku. Bojoku. Lang tak sangoni 500. Wah, matur suwun, Sok. Iya, wis gak tak anggap bojone sapa-sapa, tak anggap bojoku dhewe. Eling-eling kon tak bacok. Ayo. Ayo. Suwe goblok. Suwe temen ah. Salahe bojoku dianggap. Sampai prak ngono rek dabut. Wong bojone kanca dianggap. Rabi maneh kakekmu. Jare kenalamu akeh. Masih kenalan aku akeh. Apa kok wedi? Rabi ku satu sekali seumur hidup. Kok kon kok gak? Hah? Kon kok gak? Aku gak tahu takdir. Ya, Gak oleh koyo ngono so. gak oleh lah apa? Masih bojomu nek tak anggap ya awakmu bakal muring-muring. Ora apa ya gak? Lah. Lah jajalan apa? Lah sing temen kon. Ya. Kon katik muring-muring kok. Diantemi wong sak sawo nggih. Antemen nggih, Bu. Kediri kutane. Sing bukti nyatane. Nah. Ngalah. Aku wingi sore-sore nang omahmu sok. Sore. Walah sok. Apa? Petu arek cilik. Sapa iku sok? Arek cilik. Iya. Kok kek dhuwit ta? Tak kei dhuwit 300.000. 300.000. 300.000. Iku anakku. Anakmu. Iya. Gak tak anggap sapa-sapa sok. Heeh. Tak anggap anakku dhewe. Eling-eling anake kanca. Ya. Mari ngono kon. Ya. Lah, balik maneh so. Apa? Apamu jek gurung mulih maneh? Marisa aku nang omah. Marisa? Iya. Terus? Kon gurung nang omah. Heeh. Masalah petuk wong lanang heyek-heyek. Iya. Rambutnya putih. Rambutnya putih. Tak kei dhuwit 500.000. Kok kek 500? Iya sapa? Iku maratuwaku. Mora tuwa. Iya, maratuwaku. Gak tak anggap sapa-sapa so. Iya. Tak anggap maratuwaku dhewe. Eling-eling. Maratuwane kanca. Mari ngono bejat cocot. Apa? Jam 09.00 bengi aku nang omah. Jam 09.00 bengi. Iya. Kon nang omahku. Tak dodok tok. Metu ora wedok rambutnya dawa. Putih mulu seksi. Tak kei dhuwit 1 juta so. Kok iki dhewe 1 juta? 1 juta. Lho. Sopo iku so? Bu RT. Iku Bu RT biasae sambang nang omah jam 09.00. Iku Bu RT. Iya, Kak, suwun ambek Bu RT ku awakmu yo perhatian, ya. Kakean rek 1 juta RT korupsi tok ya. Gak tak anggap sapa-sapa. Iya. Tak anggap RT ku dhewe. Eling-eling RT ne kanca. Tapi aku jam 8, jam 8:30 balik nang omah maneh. Mari jam 09.00 saiki 08.30. Iya, mundur. Nah, omahmu maneh aku so. Iya. Aku liwat mburi. Liwat buri. Iya. Tak dodok dok. Metu wong rambutnya keriting. Rambutnya keriting. Keriting semiran pirang. Oh, Awake lemu kaya apa ngono kaya bal. Oh, iya. Lah, gak kesuwen bare aku. Tak kei dhuwit 1,5 juta so. 1,5 juta. 1,5 juta. Akeh to. Lho, gak apa wong aku wong sugih. Iya. Iku sapa so? Iku Bu Bidan. Bu Bidan niku ngecek anakku kan pilek, Kak. Iku Bu Bidan. Iya, tak telepon anjene tekone jam sakmono. Wis tak tambahi 500 ya Bu Bidan. Ya wis suwun lho to. Jamput kakean maneh rek. Aku gak bayari maneh lah ngono ah. Gak tak anggap sapa-sapa so. Iya. Tak anggap Bu Bidanku dhewe. Eling-eling bidane kanca. Mari ngono basa. Aku gak kurang akal so. Iya. Balik nang omahmu maneh jam 10 so. Jam 10 bengi. Liwat apa iku lawang tengah. Iya. Omahmu ana lawang tengah ya. Lawang tengah ono. Aku nang kono so. Iya. Arek wedok. Bodine kaya gitar Firdaus. Bodine seksi. Seksi luar biasa. Wayu areke. Wah, ayu pawol. Iya. Rambutnya klemis. Semiran pink. Oh, 9 pinjol. Wah, langsung tak kei dhuwit 3 juta so. 3 juta. 3 juta. Lho. Aku lho. Suwun lho to. Ya, iku sapa so? Aku Anis, penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut sing biasa nang omah. Memang tekone sakmono biasae. Iku penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut. Bojomu iku suwe-suwe nanti saiki so bongko bojomu so. So. Aku Bojo dibongko-bongkono. Lah moro ping 3 nang omah gak pedho bojone. Lah anjene lunga kok iso. RT Bidan penyanyi dangdut jangkrik bojone bongko temenan.
Kok iso bojone bongko iku lho. Kon padha nang omahku pisan padha bojoku Meneh ben lak kon niku Oh, telepon. gak telepon-teleponan. Kok iso langsung Apa? njujuk nang omah. Anu bengak-bengak to ae. Ya nek aku ndok omah nek gak. Dalane. Bismillahirrahmanirrahim. Pulang tak dianter, datang tak dijemput. Mbok kira kesurupan. Om matamu. Kon Sepurane wong arek potongan kaya pitik blorok kok mbok celuk om. Kalem mau ngawur. Deloken po, potongan kaya ngene kok mbok celuk om. apa? Iki dudu om. Apa? Iki Pak. Cuk. Kon iku ya nawaman. Wong arek modelane kaya sumber kencana ngene. Hei, kon niku lapo? Sepurane aku dalu iki main Kak semangat. Lapo? Apa, Dik? Apa, Dik? Gak semangat apa? Dalu iki aku kok rasane kaya aku main nyerita aku kudu nangis. Lah iya. Apa? Apa kon? Kon nangis mergo apa kon? Kon merangsang. Kok aku dipepet. Oh niku nangis iku lapo? Kon nangis mergo apa? Aja sampe ngomong bojoku, Cak. Ya apa? Cak. Iya, iya. Aku ya wis gak suci maneh. Eh? Gak suci. Jenengmu lah Okta sih, kon ganti suci lapo? Lah iya. Eh? Jenengmu lak okta lapo mbok ganti suci. Apa kon yang ganti-ganti ku? Maksudnya aku wis kotor ya. Loh, nek kotor lang dibayi clean. Baik clean matamu ngono. Lah carimu kotor. Maksudmu apa? Perawanku wis diacak-acak ku wong ya. Lah kok? Lah kok deken ndi kok diure-ure? Ababmu cuk. Aduh. Hebel ngono. Maksudmu kon iki wis Aku main talu iki sepurane sing akeh aku gak semangat. gak semangat lapo? Aku dinodai wong ya. Kok dinodai kenceng ndi? Kenceng ndi sing dinodai? Matamu kono. Dinodai yo kenceng kene. Heh, wong potonganmu wis kaya begale tandis kaya. Sapa sing gelem ngrawani kon? Aku wis kaya iso jelasno nang bojoku, Cak. Kon gak usah susah. Saiki kembang klepu ngene kok lho. Mati satu, tumbuh seribu. Masalah ngene kok mbok gaya do. Kembang kelebu mek digawe wedok mati satu tumbuh seribu. Iya. Lah iki mek digawe panci mati satu nganggur wekku goblok. Golek maneh. Dolek maneh apane? Nyambut gawe. Aku tau ndolek asam urat are. Terus. Ayo sapa kon kowe nang no? Terus Aku mari diperkosa wong ya. Hah? Diperkosa. Lho nek diperkosa, iku kon mumpung koyo ngono mumpung ndok kene akeh perawan-perawan. Heeh. Ini iki dudono carane menghindari pemerkosaan ya apa? Lah bener. Nek kon didat tengah dalan terus diperkosa wong. Khususnya perawan-perawan kene mek kate diperkosa. Sawo, perawan sawo. Perawan-perawan sawo mek kate diperkosa pemane mulai bengi. Nah. Kekno. Loh. Tining nang dong. Potonganmu koyo nyambik. Wes, saiki Apa? mek wong cilik kabeh diperkosa wong limo. Ya berontak. Gak mungkin berontak. Lu melawan. Wong limo are gak wurungo kenek mek mami Okta diperkosa tatono menelak dicopot dhewe. Aku diperkosa laporan Pak polisi. Terus Polisi aku sampai polisi diguyu are. lah kok diguyu? Aku diperkosa wong songo, Pak. Iya terus. Dadak polisi ini ngomong songo iku wong kabeh ta. Kon jawab. Gak, Pak, campur demit. Sampe iki lapor ini iki lapor apa? Wong songo iku merkosa Pak durung tutuk. Karepku tak kongkon nutuk. Kurang ajar. Wes, Laporan kok. Ojo pringsilan kon. Pringisan. Apa? Pringisan lambemu lho. Sing guyu iku. Ha. Lah ya pringisan. Lapo ngomong pringsilan? Lho. Pringis. Aku ngomong apa? Gemoy. Pringisan. Sing bener apa? Pringisan. Aku ngomong apa? Pringsilan. Kon. Terus karepmu ya apa karepmu ya? Dasar. Oke. Kakekno.
Pokoke bengi iki wanto hancur pokok hancur. Wong mek gak duwe penggawean ya kaya kon. Melarat kaum duafa. Rungokno. Siji. Apa? Seniman aku. Oh. Terus seniman maksudmu apa? Lah cek gak nyambut gawe sih? Gak nganggur. Kon gak nyambut gawe. Aku ah. Ketoke. Sing gurung nyambut gawe rono. Kon nyambut gawe durung? Gurung. Kono. Terus kon. Dipangan mie karo iki. So, Tah, dipangan mie. kon ngomong sing gak nyambut gawe rono. Kon kok melok rono. Malah rono kon. Kok balik kon. Murimu kok lho. Kon ngongkon aku minggir, wanto minggir, kon dhewe kok minggir maksudmu apa? Padha gak kableke. Oh, padha lonyoe kon yo. Maksudmu apa? Apa lonyo iku? Ndi? Mursi mau ndi? Karepmu terus ya apa karepmu? Gak usah susah, Dik. Ya. Gak usah sedih. Apa? Mari kemantenan iki. Yo. Tuan rumah ibu sapa mau? Bu Winarsi. Ngecop aku secara pribadi. Terus rencananya kon dijobno nang sawah apa nang kolam? Nang kolam kayak mancing matamu ngono. Cari dijob. Dijob ku diandek-andek kesenian. Oh, ditanggap. Bu Winarsi ku lak ketua yasinan ambek ketua PKK kene sih. Maksudnya nyeluk awakmu. Nyeluk aku. Kon ditanggap Samroh. Hah? Apa? Samro. Aslinya duwe grup Samroh tapi situ anyang-anyangan tadi nyeluk aku dengan budget. Loh, penyanyinya Samroh Bu Winarsi ku anyang-anyangan. Iya. Terus Mami Okta, iso gak iso telekno grup Samroh. tadi awakmu yang ditanggap. Aku sing ditanggap. Sajak jumblek, ge cilik prasaku lho ya. Apa ono apa nih sih? Apa? Hah? Dolekno, Ngomong. tak kei dana 50 juta. Loh, so 50 juta so. Hah? Aku melok so. Loh, aduh. So. Kaplok kon. 50 juta gak masalah. Iya. Iki sing prek iki mang lho. Arek kurang ajar 50 juta. 50 juta. 50 juta kon gak usah ndolek sing liya. Loh, karepku cek gak kakean grup. Iya. Mek Budi Wijaya klak 35 juta. Iya. Wong sakmene akeh. Siji. Bu Winarsi ngejob aku 50 juta. Wong telu. Mongko gak ana kanca sing tak sambati mek gak kon. Samro, Samroh. kon iso? Gak iso makon aku takon kon. Kon iso to? Aku gak iso so. Mukane kon gak tau ngaji. Kon iso ta? Loh, aku iki genge. Genge. Loh iya. Genge Samro. Samroh kok geng sih. Geng motor. Misale geng motor ambek geng apa iku Pimpinane lho, Samroh kok geng. ketuae. Aku ketuae. Kon ketua. Loh, terbang piro sing tak pecano? Loh. Aku iki. Samroh ku gare dung tek dung tek Iya, iku. tak ngono iku lho. Kon isa? Loh, jagone aku Mek iki. kon iso aku njak uruk kon aku tak njaluk DP nduk Bu Winarsi. Yo. Tenang. Ayo, kon Bu, iso. ndi sih Bu Winarsi iki? Hubungan sing nang jero. Wah. Ayo kacung. Ndi? Wis wae. Wah, gak ngakei DP wae urung, Bu. Yo Bu. Celun Bu Winarsi. Iki sih do Samroe pesen Mami Okta gak? Sida, Bu. Situ nyabu. Sida. Ah, iku tanggung jawabe Bapak Kopian Putih iku. DP, Pak. Loh. Loh, Tenang ae kok iso ditransport Bu kon. Winarsi iku titip DP, dire, Pak. Bu Winarsi wis calling. Bu Winarsi wayu ginu-ginu mangkane anake yo wayu. Lho iya. Lah iki nek Mbak Rizka iki putrine Bu Winarsi, mangkane nurun ayu. Nah terus sing pertanyaan iki lho. Demit. Wes saiki ngene, nek anjene kon nyanggap Samro. Kon lah tau lulusan Yo, pondok sih. aku sing nglatih kok. Tebu ireng, Iya. tebu ireng, Kon. tebu tebangan. Kane potonganmu kok sogolan. Saiki ngene, tak wuruki. Moro isih. Pokoke aku mau prosentasine piro? 50 juta kon 700 kon 700. Wurung ae wurung. Lho, sing ndelek job aku are. Gak iso 50-50. Ngono ta? Iya iya. 50 juta bagi telu. 50 juta bagi telu. Oke. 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 Ya wis tak wuruki. Ayo, Ya apa? tasmu teken. Tas punut. Aku ditampek. Ngene.
Samro iku mesti nganggo terbang. Terus ana lagune. Ono lagune. Lagune Padang Pasiran. Dadi engko nek wis kate masuk nang Bagadir. Padang Pasiran. Padang pasir kon ro. Ngene lho, rungokno. Kon gak tau ngaji kok apa. Padang ngaji. Ngene lho, ngajine iku ngene. Ngaji. Habibi Jokowi. Megawati. Amin Rais Prabowo. Gus Dur. Kok tebus presiden iki lho. iku Padang Pasiran. Ngene carane. Iso taga. Iso, ngono lho. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa. Lala. Sing duwe gawe mosok jenenge Mustofa. Goblok arek iki rek. Iki lagune Samro kaya ngono iku. Ngono ah. Iya. Aku tak pateni ae kon suwe. Kok Rungokno. lagune Mustafa. Rungokno takon iku. Mustafa. Suwe-suwe darah tinggi. Kan suwe-suwe darah tinggi Aku ya. gak sepiro semangat iki mau aku diperkosa durung tutuk. Lagune Mustafa. Ayo. Rungokno sing teman. Oh. Kok nek gak iso baleni ping 3 aku mulih engko. Hmm. Ya Mustafa, ya Mustafa. Tangane ngene, tangane itu lho. Ngene iku sama. Ya Mustafa, ya Mustafa. Arek kok mbok jegal ya apa sih? Kon suwe tak semekdon diagek. Iki yo Mustafa. Tangane ngene lho. Ngene lho, Ayo ngene, ngene karo. Ya Dodono akikmu iku. Ah. Ayo, sing sitok ngene tangane sitoke. Sitok. Ngene. Sawelase, Pak. Ya Mustafa, ya Mustafa. Dung tak tek dorong. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prak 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 prak. Brung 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 brung. Prak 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 prak. Brung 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 brung. Aprak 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 aprak. Brung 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 brung. Aprak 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 aprak. Brung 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 brung. Ha ha ha. Sa. Iso akon. Gak. Kon kok kowa-kowo ngene sih takone kita. Kanane aku sedih kok. Kok sedih sih? Diperkosa durung tutuk iki ngono. Bu Winar segan obat racun tikus. Rakun. Racun ya bong. Racun yo rakun. Bisa ya? Iso. Iso. Bisa. Ayo, tangane. Itu ngono. Yo. Jiro lu. Ah. Dorong. Ya Mustafa dhisik. Baru ah. Iya. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Wah. Aku dijejeli sandal. Kon iki iso tanggak kon iki. Aku bersedih. Aja bersedih wis kudu seneng wis 50 juta. Diperkosa durung tutuk iku malah. Engko tak coplokno cagak listrik iki lho engko. Tutup. Ayo sing temenan. Ayo, Jiro lu. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prak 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 prak. Brung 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 brung. Prak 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 prak. Brung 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 brung. Aprak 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 aprak. Brung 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 brung. Prak prak aprak aprak. Brung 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 brung. Ha ha ha. Enak. Nek gak ono alate ya gak enak so. Ngene, Apa? saiki kon latihan wong loro. Iya. Tak siapno alate. Oh iya iya ayo. Ayo Wan. Ono mbek aku. Eprek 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 eprek. Ya Mustafa. Mustafa disok. Disok. Ya Mustafa. Jangan didengar. Lho.
Jangan didengar, murdi tidak benar. Dung tak des. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prek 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 prek. Brung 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 brung. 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 Hahaha. Hahaha. Ya rek. Aku kan nanti gak semangat kok. Kok tak masalah tak buat nang Waduh Unesa temen kon ya. Kenapa sih kon iku? Iki alate. Iki terbang lapo kok piring. Sementara engko nek pas tanggapan nang Bumi Narsi engko tak Bumi Narsi iki 50 juta kok gawe piring iki lho. piro regane terbang 50 juta gak kurang kok. Wis aja kakek cocot kon. Hahaha. Ini lho. Hahaha. Hari iki rek, ayo ben sobain doli ya ngene iki. Ayo mulai. Mulai. Bisa ya? Hahaha. Burung. Ya Mustafa sih. Awas tangannya. Masangane. Tangannya. Ya Mustafa ya Mustafa. Ya Mustafa ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prek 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 prek. Brung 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 brung. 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 Kowe enak so, ngono tok 50 juta. Acen Bu Winar sing sugih. So, kowe enak so. Enak ya? Mane. Kowe enak. Kowe enak. Ya Kon guyu sih. apa serius? Kon iku sing temanan so. Aku serius. Semen. Gak guyu serius temen. Kok guyu. Kon sing tem. Ya Mustafa. Umek kae gancuk iku. Iki lho aku dilokno. Aku dilokno Cak. Bedes tambak. Aja bengak-bengak. Meneng ah. Aku tambah buyar. Aku sedih Cak. Ayo so, sing temen so aja guyu so. Bapak, kok. Wis ganteng kok. Dino. Ya Mustafa ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prek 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 prek. Brung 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 brung. Prek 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 prek. Brung brung brung. Prek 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 prek. Brung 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 brung. Prek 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 prek. Brung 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 brung. Hahaha. Prek wahaha. Wah. Rupane kowe. Kon ngomong apa? Lupamu kau. Aslinya aku sing kudu guyu. Lah kok raimu koyo keracungan cumi-cumi. Wah. Gantengnya kayak ngene. Wah. Apa? Kon kenapa? Raimu ireng kabeh kok goblok. Iki gaweane rasa. So, ayo dikerjain balik. Kerja coba gini. Apa? Ini so, wene so, balani mana so? Gak mau. Balani kene. Gak. Enak so. Gak enak. Ya Mustafa ya. Raiku koyo semute rambutan. Ya Mustafa ya Mustafa. Ya Mustafa ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. Prak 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 prak. Bring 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 bring. Prak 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 prak. Bring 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 bring. Prak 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 prak. Bring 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 bring. Prak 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 prak. Bring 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 bring. Gak kaprak-kaprak so, kesuwen so, kaprak-kaprak.
Kon apa aku mau aprak-aprak. Gak ada aprak-aprak, wis gak ada. Wis gak ada aprak-aprak. Gak ada aprak-aprak. Iki lho. Oh iya. Dek delok. Ayune rek. Ayo matamu kono. Ini ta. Masalah tangan mojok gawat-gawat. Masalah samrong kok iso digarap. Iya. Ya. Sing penting saiki Gak budal tanggapan aku rai keprek-keprek. iki aku duwe ide iki. Apa? Ndolek dhuwit sing paling gampang. 50 juta iki angel. Lah iya, saiki ndolek Burung dhuwit. para mesti Bu Winarsi mrene. Buktine rai keprek-keprek yo gak mrene belas iku mau. Wong e jek ngitung so. Hitung apa? Wong- Iku apa, Bah? Wong telu jek diitungno cepak-cepak. Ta. Kon saiki nek gelem nurut aku, oleh dhuwit luwih akeh teko 50 juta. Apa? Loh, saiki kon tak gawe media. Oh, media apa? Kon sing penting nganut. Nganut. Yo, butuhku akeh. Fotomu duwe dhuwit. BRI mekarku. Aku program diet pemerintah gara-gara Sementing kon oleh dhuwit ah. oleh duit. Wis nek kon kepingin oleh dhuwit, nganut aku. Iya, Cak. Ya. Aku manut. Heeh. Alate, Jo. Hah? Wis tenang ae. Kon saiki ndolek anu, ndolek alate. Oh, iki cepet sik so. Diketok apik so. Kon mbok coplok iki kate mbok keloni ta kowe iki. gak. Wis nurut oleh duit. Aku mbok apano? Tak lah enak-enak. Aduh, keliru pental. Loh. Heh, kon mek kate nodai aku aja ndok kene. Pan. Ketumbarku ketok. Goblok. Panto cowok. Kene. Aku kok percaya apa di? Wis ta lah sing penting kok enak kok tak omongi. Jenengmu Rasa asline Murdi Santoso. Aku mau percaya apa? Dek. Tenang ae. Ta, kayak tok raine goblok. Pantai iki lho. Bekakasku Diunyi. diunyi. Aku mau pacai Sri Cepi. Ibarat tak pacai Sri Devi. Pokoke ayu. Susu ket. Congok niku. Iya, Iki diapakno? digawe. Ayo. Goblok arek iki. Goblok, dono matane. Bolongane pasno. Bolongane pasno. Oh, bolongane iki. Tolong aku didogi sektil. Aku sedih. Ayo, Kok dilapo? Aku dipekeke. kon Iki apa? gelem duit agak. Ojo. Ya Mustafa, ya Mustafa. Murdi picek benek ana ngomong gak ana. Iki apa rek? Wis meneng sik dibraini sik. Nengo. Dari sik. Lapo mbok gawe. Pentile laos are iki. Ta, kurang meniso. Yo gawe.
Ah. Ah, pian. Ngene iki mek ditambahi didik yo kebacut. Yo tenang ae kok ditambahi. Apane nang Medion, Dik? Oh, tenang ae kok tambahi pisuan kon. Sering. Goblok buang. Ngene iki abah mek karene yo kebacut. He, bongko aku. Iki aku maca apa sih? Wis aja nyocot. Ayo ya, Le. Ayo ya. Rupamu ae kaya ketumbar. Mami ok tau ayo nggih. Menemukan iku. Bapak Ibu, niki bapake kongguan. Biasanya kongguan kan karena bapakne. Iki bapakne. Wis. Yes. Yo. Yo. Sasaran tembak. Bar ini apa? Tulungan aku, Pak. Oh, keliru. Wis. Oh, cuan. Iki aku maca apa? Wis meneng kok cekak aku. Ah. Dah, ini. Apa iki? Napa? Aduh. Gepeng. Aduh, aduh. Ujian. Itu dajalan to. Dajalan. Jal. Teh. Tut. Dijajal. Kon saiki tak dadekno boneka cantik. Boy. Ya. Heeh. Boneka cantik teko India. India. Lah iya pinggire. Boneka cantik apa boneka santet? Bon- Boneka cantik. Nang kene gak ono sing duwe. Kono. Kon engko tak dol. Ya. Ditolapane tuan rumah yo gak rene blas ngono. Sing jajal nyanyi jajal nyanyi. Yo, kon tak dol, iki boneka cantik iki gak ono tunggale. Ono mek situk tok. Lah iki digawe tombole. Iki digawe tombole. Pembonggo TV remote. Iki berarti on. Heeh. Boneka cantik iku, Up. boneka cantik itu selain bentuknya apik, iso nyanyi, iso menari. Ngono ah. Yo, nek kon engko tak batek iki munine iku tet. Tet. Nek tet iku berarti awakmu nyanyi sak jogete. Yo. Lah engko nek sing iko warna ungu iku nek dibatok munine tut. Iku berarti awakmu meneng. Menang. Leren, otomatis leren. Ya. Up. Wis regane jelas larang. Wis, ngerti? Oke. Coba. Yo. Misalnya itu 1 juta, 1 juta 700. kon 500, sing ki 250 aku 250. Oke. Oke? Ya wis, dicoba Ya. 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 Iki bentak iki muni apa, Mang? Tet. Mood. Kok aku wis iki rek. Kok mut ya apa sih? Tet. Tet. Tet ya. Awas, tak batek. Tet.
Nyanyi yo lagune boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Boneka cantik durung ya. Durung. Ayo coba duripi. Tet. Arek kuwi donono apa? Ayo. Tet. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibatot. Enak toh? Enak. Apa kira dibatek? Tet, Muni nyanyi karo boneka cantik. nari, nek ikut dibatek Tot, berarti mandek. coba Teh. Lagu anyar karo ta lagu anyar. Lagu nyarnya sing viral-viral ngono lho. Ono. Apa? Lek dicolek. Ya wes, ayo coba. Batek. Tet, lek dicolek amboy asiknya. Lek dicolek ambo kentutut. Tet. Oh kon tak ijoni lho kon. Ayo. Tet. Tet. Ayo. Di balik kerudung dibalik. Ayo. Kerudung tut. Tet tut bonekae bingung wis Ngene. Saiki boneka iki wis siap. Yo. Iki tak dole. Ya, tapi kon saiki nang prapatan kono. Banyurip. Sambil kerep kono nang Banyurip kono. Pokoke wis publikasino. Yo. Boneka cantik nang kene ana boneka cantik sing didol. Yo. Boneka sing tiada duanya. berarti aku menang ae menang ae Awakmu meneng gak oleh obah. Kecuali engko nek dibatek pisan. Nek ditet baru obah. Ya. Paham? Toh budal lo. aku tak promosi ya Ya. ya wis Wis, kon meneng kono kene. ngene iki Ngene, yo, tanganmu ngene, adep. Kon iki merangsang aku niki. Tanganmu situke iku lho meneng kok. Ha, wis. Kon Put. Ono wong tanganmu gak ono wong. Cak, Lho, Ning, tempu ndi? le. Sampeyan ndok kene wis suwi ta? Aku. Iya. Lho, wis suwe rek ket mau rek. suwi? Iya. Loh, kene. Aduh, apa iki? Enggak ono apa-apa. Sampe nang kene ndolek sapa? Ngene lho, Cak. Iya. Aku iku lho karo bojoku Bayan Taji ku ya. Heeh. Dikongkon nang pasar. Dikongkon nang pasar. Iya. Terus? Dikongkon nang pasar. Lah wonge iku aku sumpek sih. Heeh. Wong nek ditinggal nang pasar suwi-suwi iki jare gak ono hiburane, gak ono kancane guyu ngono lho. Karepno Karepku ngono tak golekno dulinan sing iso ngibur atine Bayan Taji ngono lho. cocok. Wis cocok. Cocok iki apa? Lho, cocok nek sampean nek duwe pikiran kaya ngono, duwe karep kaya ngono, aku duwe mediae. Aku duwe dolinane. Lah wong sampeyan bendina nganggur kok duwe dulinan Lho, lho. gurung ero. Aku tas iki teko India. Saya tak Cak, sampeyan iku gak usah banyol, ya. Apa? Gak usah banyol. Wong penggaweanmu ado-adoe paling nang Banyuwangi, nang Bali. Surabaya. Ya. Kok ngomong nang India lho terus gak kapan? Eling-eling aku iku kepingin golek barang sing antik. Barang Ternyata antik. oleh. Heeh. Aku teko India oleh barang antik sing gak ono duane nang Indonesia. Kenapa kuwi? Oleh golekan, oleh boneka. Boneka dulinane. Boneka istimewa lho, gak kaya boneka-boneka liyane. Paling gak dulinane arek cilik-cilik kuwi. Seje, iki boneka khusus dewasa. Endi? Hah? Endi? Lah mburimu. Yo. Ya apa? Ya apa, Iki boneka apa boneka, Cak? Iki boneka. Tiada duanya, paling apik iki bisa. Iki teko India. Teko India. Ngene iki blangkrane teko India. Istimewa. Nah, Kaya uang ya, Cak. ya iya. Iki wis otomatis kabeh. Otomatis kabeh. Iya, iso nyanyi, iso joget, iso umba-umba, iso kora-kora. Loh, ya enak ya aku ya. Oh, enak. Aku wis kari nganggur tok ya. Nganggur tok. bab Dadi Mbase kok nyorong truk mogok ya iso bonekan iki. iso. Iso. Oh, iya Cak ya. Kaya uang ya, Cak. Hati-hati nek antene, hati-hati nek antene iki. Iya kaya uang e. Kaya Kaya uang. matane ngene
yo. Heh? Enek matane. Oh, no. Lah ya matane kaya matane. Ya, Iya. matane kaya matane wong. Jancuk mocoku diculek. Meneng kok. Cak. Bonekane lucu ya. Iya, ya apa-apa. Kok iso muni ngene, jancuk motoku diculek ngene. Boneka iku wis kena splatter Jawa Timur, kena splatter Surabaya. Biyen gak iso, mek merehe ngono tok. Saiki wis kena. Sik to, Cak. Apa? Splatter Jawa Timur iku kan gak ono, Cak. Sing iso muni jancuk motoku diculek ngene. Lho iya, kan ono bedane ya. Nek jancuke arek sing muring-muring iku elek, tapi nek jancuk iku artine apik. Oh, berarti Jancuk iku jantan, cakep, ulet dan kreatif. Iku jancuk. Oh, berarti cara istilah iki ane antene ngono iki. Ana antene iso nyanyi, iso nyari. Oh, iki antene iki. Ari. Iya. Cak. Iki kok ya enek susune ngene lho, Bu. Lho, aja dijemok. Aja dijemok. Iki powere nang kene iki powere. Lho, padha karo nggonku ya. Iya. Tapi iki kok ngene ya. Lho, Di, Apa? pentilku diunyit. Iki mono balancing kene. Iki nek mbok mek-mek iso horeg iki isokan. lho lah ya. Nek tak Cak, iki lek tak tuku ya. Iki otomatis buate kan gede. Iya, iya. Terus setrume kan gede. Heeh. Lah iki lek batu marang ngono. Gantine ndok ndi, Cak? Lho, ana baterene kuat, 10 tahun gak ngarantek. Lah iku batune wak mesti akeh, Cak. Kok kene iki baterene? Lho baterene lak mesti akeh. Enggak, baterene mek 3. Loro bunder sing siji dawa. Loro bunder sing Iya. siji dawa. Heeh, baterene iku. Lah terus aku tukuku nang ndi? Tukune nanti. Iya. Pokoke nek kene baterene entek, gak usah mbok tukokno. Iki solar cell, iki solar cell. Iki pin kira-kira 2 dina ngono, wis sisine empet penuh isa. Oh, gantine tak delok ya, Cak. Iya, iya, coba. Gantine. Delan. Heeh. Nduk ngisor kene. Go ngisor pas ngono iku. Hei. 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 Ndase dimut. Cak. Cak. Apa? Rini ta? Apa? Le. Boneka iku batu lho ya. Iya, kayak Batu baterai. itu kan cara istilahnya benda-benda mati. Iya. Benda mati ya. Heeh. Lah iki kok kaya benda hidup kaya wae bojoku ngono. Iku jenenge baterai reaktif. Lah wong iso apa ngene iku lho, Cak? Kok kembut ngono iki. Iku mulai mengisi daya, kena lampu iku lho, dek ngisi daya dhewe. Oh, kaya lampu listrik sing nduk dalan-dalan ngono. Iya. Nek kena sinar matahari padha karo ngisi. Iya. Ya. Reaksine kerembuk-kerembuk ya iku mau. Oh, bedanya iku ngono ya, boneka India iki ya. Kon gelem tak gak? Nek gak gelem gak apa-apa tak dolok wong liya. Sik to, Mas aku kan ya kudu ndelok kualitasé to, Cak. Lho, kualitasnya apik kon Aku jajalan. kadung tak tuku larang-larang kualitasnya jelek. Kon nek kepingin ndelok hebate boneka iki, ana 2 tombole. Tombol endi? Wah, iki tombol Iki on. nguripi. Iki on, ya. Iki nguripi. Sing iki off. Iku mateni. Ya, iso nyanyi, iso joget. Tak iku ne ya, tak jajale ya. Cobaan. Tet. Boneka cantik. Oh, iya. Dari India. Boleh dilirik, tak boleh dibatot. Loh, iki boneka kok ngene iki? Iki piye? Lah sampean mateni gak liwat kene kena splatter anten iki lho. Kowe boleh kena ngono. Ya apa? Sip ya. Kan tunggale. Aku kok piye ya? Apa? Kudu tuku koyo gak, tapi kok aku pikiranku gak enak. Lho sampean nek gak gelem tuku, rugi. Iki sing ngantri iki lho wis inden ana wong 2000. Aku iku gak penak iki perkara batune iku lho, Cak. Heh? Perkara batune iki lho. Lah batune kok aja dimut. Dadi masalah. Goblok arek iki rek. Jarno enak kok. Oh. Wes piro, Cak? Heh? Piro? Wis digawe kanca pertemanan ae ya, Heeh. gak larang-larang. Piro? Wis 15 juta wis.
Ya iku duit kabeh ya. Duit kabeh. Ya duit kabeh. Wingi ono sing nyang ono 1 juta, 100 juta gak tak kekno. Cok, ya aja sakmono ta. 5 juta ngono lho. Sing ngene lho kono anakmu duit piro sih? Sementara kene engko mau transfer. Sik to. Heh? Iki mang aku golek diseneni bayan taji kate ge slametane bojone. Lho, lah timbangane engko iki tak dol sampean tambah kerangan lho. Iya Ayo. yo jane yo kan kena ge hiburan bayan taji. Lah iya, lho iki lho WA balik WA ngejer iki lho WA iki lho. Iki wong tuku katene. Oh, sik to. Gak ono ngono lho. Gak ono. Umpamane. Oh, lho. Aku iki yo pengin tuku tapi yo pikiran batune iku mang lho, Wis Cak. kalah, aja kuwatir kok batune kok iso bikin melayang-layang. Baterai ABC. Iki 3 juta. 3 juta iki lho ya. Iya. Engko karene transfer. Yo tak transfer. Meneng wae. Aduh. Pokoke iki golan wis sampean tuku. Ya. Engko masalah hidup kanggo sing mateni kan sampean sing ngerti. Lho, Cak, sik ta. Umpamane aku blenger ya warnane ngene. Heeh. Terus cara tak ganti cat ngono piye? Lho iso tukono cat semproten gak apa-apa. Diamplas ya sih. Iya, engko nek sekirane kon meneng wae kok. Raiku besar. Engko nek sekirane kon gak seneng ya, ndase iki elek. Coploken ndase gantiin gak apa-apa. Diganti ya, Cak. Iya. Terus Aman ngono, kok. Arek cilik-cilik ndek mahku kuwi ya. Ndek mahku iku areke kan jelandikan to. Iya. Iku umpamane tak lebokno, tak centelno ngono dipaku gak apa-apa ya. Lho gak apa-apa, pakune rada dawa. Kencono bathuke. Bocor. Wis ya. Iya, Cak. Iya, iya. Wis ya. Heeh. Aja lali transfer lho ya. Iya tak transfer, Cak. Ya, tak anteni. Iya. Wis muga-muga padang kuburmu ya, Dik. Lucu iki boneka urusan aku seneni taji gak ngurus. Pokoknya dhewe tak golekno hiburan. Terus enek kancane. Apa iki? Kon Eh, Zo. apa? Dikon nang pasar kok sok. Ngene lho, Cak ya. Selamatane bojomu ditinggal ae, ditunda. Oh, selamatan ditunda nek bojoku goleki. Ngomong-ngomong. WA-an ngene, ditunda dhisik. Ngawur. Ngene lho aja ngamuk yo, tak kandhani. Tak tukokno hiburan. Hiburan apa? Tak tukokno boneka teko India. Dikandhani gak ngandel. Boneka teko India bisa menyanyi dan bisa menari. Walah, ndi? Iki sing katene dikeluarkan iku 2028. Ditokno saiki. Endi barange? Iki. Apa? Kok kaya wong. Loh, memangnya dibentuk seperti boneka. Seperti manusia kok boneka sampean. Oh, jelebadang. Kacau. Cak, awakmu ro. Baterainya iku lho ya power sis. Persis apa? Persis, Persis apa? persis kaya wekmu. Kaya nekku. Iya. Ya apa lho? Kadane kok Lah. unike teko India iku baterainya masih kulit-kulitnya iki padha. Padha. Iya, kaya menungso. Bengkong ngene. Iya. Oh, menggo. Iya, Dron. Kok kaya wong ngene. Iso nyanyi. Oh. Dikandani. Sik, Tatai. Aduh yo, iki nguripi. Iki mateni. Mateni. Iya. Dron ta, Cak? Yo, dron ya. Tet. Tumpes wae. Bongko wae. Timbang resem nang duwe
nyai tumpeso batot. Enak ya? Enak apa? Wong aku ndek seboko ae. Lho, iki pas Bluetooth nyaute lagu iku. Oh, ngono ta. Iya. Kaya wong. Sini. Tet, lek dicolek Amboy asiknya. Lek dicolek Amboy asiknya. Tot. Enak Loh, kok kaya wong. Kena mulia. Lah ya aku tak mulai. Gawa trek gandeng. Ki apa? Lah apa golekan? Kegedean, Cak. Lho. Lah usane gudine. Lah nek trek gandeng gak enak ya ambulans sing tui langsung dudukno kuburan. Lah wong iki barang cakot teko kok njojokno kuburan iki lho. Kok kaya wong. Cak. Iki duwite kurang. Lho utang rasa iku 3 juta. Lho pira golekane iki? 15 juta. Hah, kelarangan. Oh, di sore ku nang sapa kebon ku oleh 20.000 ne peringas-peringis kok. Cak. Delok dipecicili karo bonekane. Iki setrume nyaut, Cak. Lho, muni ngono ku nyaut. Iya. Darmanto. Cak, tak jobokno iku ya. Iya. Apa iku kolbake ya? Heeh. Engko dipasang. Dipasang pinggire tembok. Dipaku tret. Lah aku nek nyentel pene tak badak karo mlaku. Lah ya iki nguripi. Nguripi. Iki mateni. Mateni. Aja lali lho ya. Ya. Kok kaya uang nyadakno. Sal ya. Kacau. Nanti bodohku kena mau. Iki lho piye gak muni iki lho. Iki gak muni. Hah? Keliru. Pau wegel rek. Lah ngono nek iki saulan ya bauku pedhot. Iki piye iki lho? Lho, Iki lho piye iki lho? Kacau iki. oh iki apa? Ane golekan kok lemes. Ya. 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 Wah. Kok kaya uang. Tak nek rek cacake. Engko tak gomulit, tak tumbakno tosa. Wangel iki ae. Mocore abang iki nyawat dasku. Sapa iki? Bagel muni andasku te wong tak mantem. Oh, gampang cane muni. Ya nek keamanan.
Aman, kate gepok endi kon? Lah kok gak gepok aku nggo helm. Aku gepok. Lah aku duwe boneka iki setahun nak pecah ndasku iki. Oh, titenono kon tak seget gulumu kon. Wah. Bahaya tajiku. Napa, Mi? Nari. Sik, Mi, aku tak nari ndok kono. Boneka cantik. Ora cantik-cantikan. Kon ngene diakal kene karo sapa? Lek dicolek Om. Bak dicolek Om, bak dicolok Om. Di balik kerudung. Ora kerudung-kerudungan. Aku. Aku dikon rasa. Rasa. Ngerti ale? Nang jero. Rasa, rene. Mok ngene iki aku jaraku petit aku ngene. Ayo. Aduh rek gayenge. Banyak batu. And Mr. Handpot Aisyah. Handpot di dada-dadaan madodut. Ngomong apa kowe iki? Sapa ro? Wong ana nuti lho, ngakali aku. Aku dikon iki. Akal-akalane rasa kabeh iki. Rasa iki pancet ae. Wis tak elingno bolak-balik. Nggih, Pak. Nyambut gawe sing halal ae. Nggih. Kon iku jenenge mbujuki wong. Nek taji gak trimo, kon dilaporno polisi dihukum. Banyak semut. Bahaya. Wis aja dibaleni rek. Nggih, Pak. Ayo nyambut gawe sing apik-apik ae. Rek. Ana pengumuman ya rek. Napa, Pak? Dulur-dulur nek kepengin nanggap Budi Wijaya kurang setahun nang ngandek-ngandek cek uman tanggalan. Iya apa ae. Alah. Kurang setahun nang ngandek-ngandek cek uman tanggalan. Bengi iki ditanggap karo Bu Winarsi. Nggih, Pak. Hajate mantu. Nggih. Muga-muga sak keluarga dibarokahi Gusti Allah. Amin. Bengi iki digaweno lakon apik. Oh, lakone aku lho. Apa? Apa? Lakone aku lho. Apa? Lakone. Untang-anting Bathara Kala. Bersama Lodrok Budi Wijaya.